Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Pepanggihan malih wonten ing pembelajaran YouTube channel SMK Bhinneka Karya Sima kagem kelas dasa sakmenika kalian ibu nggih menika ning Arin Nurul Indarti. Sumangga sugeng hamersani wonten ing pepanggihan sakmenika ibu badhe ngandharaken Bapak Ibu Dwija ingkang ngasta basa Jawi wonten SMK Bhinneka Karya Sima sakmenika ibu piyambak nggih ngastanipun kelas dasa setunggal ngantos dasa sekawan. Lajeng wonten Bapak Joko Karyanto sakmenika ngastanipun kelas dasa 12 ngantos 16. Lajeng ingkang pungkasan nggih menika wonten Ibu Emi Ibritania ngastanipun kelas dasa gangsal ngantos dasa 11. Kula suwun lare-lare sami ngemot-emot nggih sakmenika sampun ibu serat ngantos gamblang nggih mbok pilih saged mirsani wonten gambar sampingipun sakmenika Bapak Ibu Dwija ingkang ngasta basa Jawi wonten SMK Bhinneka Karya Sima. Wonten ing pepanggihan wekdal sakmenika ibu tasih grembag babakan teks cerita wayang Mahabharata. Lah sakmenika wonten kadhenipun sekawan titik setunggal nggih memahami dan menelaah isi teks cerita wayang Mahabharata. Salajengipun sekawan titik kalih menulis sinopsis teks cerita wayang Mahabharata utawi Bima Bungkus dan menyajikannya. Wonten ing kalodhangan wekdal sak menika ibu nggih menika badhe ngrembag babakan unsur-unsur intrinsik wayang. Lah sak menika kaperang wonten 6. Nah mbok pilih ingkang sampun kapungkur nggih kala rumiyinika ibu ngrembag babakan jenis-jenis wayang. Lah sak menika ibu tasih nglajengaken nggih babakan materinipun bab wayang. Nah, niki sak menika wonten unsur-unsur intrinsik. Nah, yang dikarepke unsur-unsur intrinsik kuwi apa mawon? Nah, kuwi diperangake on 6. Nah, ingkang sepindah nggih menika irah-irahan. Irah-irahan kuwi berarti judul. Nah, niku nggambarake saka isine cerita kasebut. Lajeng ingkang nomor kalih tema. Tema gue berarti lanjering perkara utawi ide pokoknya. Nah, niku sampun dibahas ya, saat mereka bisa diandharake kanthi eksplisit utawi transparan, nah utawi melok. Nah, bisa diandharake kanthi implisit utawi tersirat. Nah, menawi wujute tema niku wonten warna-warna. Bisa diandharake lewat irah-irahan utawi judul, saged gambaran latare utawa papan panggonane, saged ditingali saking paraga utawi tokohnya utawi dialog antaraning paraga. Nah, sak menika tema niku saged ditingali saking niku nggih. Lajeng ingkang nomor 3. Nah, niku anten paraga. Paraga kuwi berarti istilahnya adalah tokohnya. Kanggo nglakokake dalane cerita. Nah, paraga sak menika tasih kaperangaken malih wonten kalih. Nah, paraga ana kang duweni watak becik, berarti tokoh sing duweni kepribadian atau karakter baik, yaiku protagonis jenenge nggih. Lajeng sewalike semenuga ana paraga ana kang duweni watak ala atau elek ya atau jelek. Nah, sak menika saged disebut antagonis. Berarti paraga atau tokoh niku nggih setiap tokoh atau paraga niku nggadahi kepribadian utawi karakter utawi watak wonten
kalih becik lan ala. Lajeng ingkang nomor sekawan, sak menika latar. Latar kuwi berarti mboten kok latar nggon ngoten mboten. Nanging niku papan panggonan atau istilahnya adalah tempat. Sak kabeh katrangan panuduh sing ana sesambungane karo wektu, suasana, lan panggonan ing sajroning cerita. Nah, berarti latar utawi papan panggonan ku mau nuduhake keterangane nggih, kuwi ana samurakete karo ana wektu nggih, terus iso suasanane, lajeng papan panggonane ana ing cerita kasebut. Nah, saat menika tasih diperangaken malih wonten latar sosial, menani status sosial ing pegawen paragone manut urutane. Nah, saat menika sampun dijlentrehaken ngantos gamblang nggih. Paraga kanthi latar sosial. Nah, niku enek sing cendhek, sedeng, dhuwur. Nah, lajeng latar panggonan umpamane. Nah, papan berarti atau tempat ya, panggonan isoh ana desa, isoh enek kutha, isoh ana sawah, laut, sekolah lan sak piturute. Lajeng latar miturut wektune. Nah, wektu kuwi isoh sesuk. Nah, sesuk kuwi berarti saged isoh awan, sore, wengi. Nah, lajeng menawi dina, nah ndak diitungke saking dina niku berarti saged isoh dipetongake ditingali saking minggu, wulan, taun. Nah, ananging ana uga latar wektu kang ora disebutake kanthi cetha. Kaya sawijining dina sak tengahe wengi. Nah, berarti tengah wengi ngaten iki nggih. Nah, niku mboten saged disebataken ngantos gamblang. Lah sak menika kula langkung niki sampun gamblang nggih, kula suwun lare-lare nggih saged mangertosi napa mawon unsur-unsur intrinsik sak menika. Unsur intrinsik ingkang nomor gangsal inggih menika alur. Alur sak menika berarti ngawujudaken reroncen sebab musabab kang bangun carita. Anden dasar kriteria watara wektu, alur kuwi dibedakake dadi loro, yaiku alur maju utawi progresif lan alur mundur utawi regresif atau flashback. Nah, sak menika alur ki berarti mlakune dalan carita nggih sing ana reroncene utawa alurane saka sebab musabab. Nah, sak menika ndak alur maju kuwi jenenge progresif, ndak alure mundur berarti jenenge regresif atau istilahnya flashback. Nah, kuwi iso di jelengi saka kriteriane watara wektu. Nah, sak menika berarti ndelengi critane kuwi iso dijenengke alur maju utawa mundure. Lajeng ingkang pungkasan sak menika amanat. Amanat kuwi berarti pesen. Nah, piweling ya, nggih niku piweling nggih berarti utawa nasihat saka pangriptane kanggo pamaos. Nah, berarti peweling nggih kagem ingkang maos. Welinge kang dikarepake yaiku bisa awujud piwulang becik lan ala ngenani sesambungane manungsa karo sakpadhane Gusti Allah utawi karo awake dhewe. Nah, dados menawi amanat utawi peweling wonten ing cerita sak menika niku saged awujudake piwulang becik lan ala. Lajeng ingkang salajengipun wonten unsur-unsur ekstrinsik wayang niku kaperang wonten kalih, ingkang setunggal latar belakang apa sing dikarepake utawa pamikarane panggripta. Nah,
Salajengipun ingkang nomor kalih tanggapan masyarakat. Nah, sak menika tanggapane babakan wonten ing carita sak menika gegayutane wonten unsur-unsur ekstrinsik, sak menika wonten ing cerita wayang kados punapa. Lah sak menika dados mboten namung unsur intrinsik nanging nggih enten unsur-unsur ekstrinsik. Salajengipun sak menika wonten ingkang dirembak wonten cerita wayang nggih menika babakan struktur cerita wayang. Menika diperangaken wonten tiga. Nah, kersane gamblang menawi ningali wonten ing pagelaran wayang sak menika kersane mangertos. Nah, ingkang sepindhah nggih menika jejer patet 6 utawi pambuka. Nah, atau istilah lainnya adalah orientasi. Nah, sak menika adegan dasar carita wayang ing kene ana adegan ing parepatan agung utawi ruang pasidangan. Nah, ngrembuke sawijining perkara. Nah, wonten ing jejer patet 6 utawi pambuka, biasane adegane carita wayang kuwi wonten ing digelarake wonten parepatan agung utawi ruang pasidangan. Niku ngrembake sing dirembuke babakan prakara. Nah, sak menika adegan-adegan ing babak patet 6, nah niku diperang wonten gangsal ingkang sepindhah nggih menika kedaton. Nah, sing dimaksud kedaton berarti ana ing sajroning kraton. Nah, niku berampe sing enek jerone kraton. Lajeng ingkang nomor kalih paseban jobo. Nah, niku patih ngaturaken apa kang dadi punjere utawa intine saka persidangan utawa diarani tata bala. Nah, niku berarti ibate prajuritane. Lajeng ingkang cengge menika bodolan. Nah, niku budaling wadyabala atau berangkatnya para pasukan. Ingkang nomor sekawan nggih menika jejer sabrangan. Nah, adegan kerajaan lain atau kerajaan sabrang. Nah, lajeng berarti niku peperangan saking sanese. Ingkang pungkasan nggih menika perang gagal. Ketemune wadyabala kerajaan sabrang ana perselisihan tapi ora sida perang. Nah, niki sampun wonten istilahnya ingkang damel peperangan. Nah, makane jenis perang gagal. Sak menika biasane nggon cerita wayang biasane wonten. Nah, rapet wonten mriku. Niki adegan-adegan ing babakan patet 6. Ingkang nomor kalih menika jejer patet 9. Nah, utawi saged disebat pasulayan. Nah, utawi konflik. Nah, konflik berarti sampun mlebet wonten inti pokok permasalahanipun. Lah sak menika ngrembakake sak akehe prakara-prakara kang diadepi paragone carita wayang. Lah sak menika nggih wonten ing carita wayang biasane wonten perkara-perkara ingkang badhe dirembak. Nah, sak menika adegan-adegan ing babak patet 9, nah nika diperang wonten 3. Ingkang sepindhah nggih menika biasane ingkang diemot-emot nggih wonten ing pagelaran nggih menika. Nah, niki goro-goro. Nah, niki anane bencana. Nah, sak menika ingkang di tingali mbok pilih wonten ing pagelaran wayang. Nah, niki biasane nggih. Lajeng ingkang nomor kalih nggih menika perang kembang antarane satria muda karo donawa atau raksasa nang alas. Nah, menika berarti perang kembangan pun. Lajeng ingkang nomor 3 nggih menika jejer pandito. Nah, niki satria muda ngangsuk kawruh marang pandito. Nah, niki biasane satria muda-muda ingkang ngangsuk kawruh utawa padha sinau wonten ing pandito.
Lajeng ingkang nomor 3 nggih sak menika jejer patet manyura utawa resolusi utawi biasane niki wonten ing pungkasane tasilena. Pangudare kabeh perkara kang dumadi utawi pungkasane pasu layan. Lah niki biasane wonten ing pagelaran raya sak menika wonten ing pungkasanipun. Nah sak menika wonten adegan-adegan ing babak patet manyura. Nah wonten ing cerita wayang sak menika adik-adikanipun wonten ing kagem pungkasan. Nah niki berarti mlebete wonten ing jejer patet manyura. Nah niki dipirangake wonten 3 ingkang sepindah menika warna-warna. Nah sing dikarepke warna-warna berarti nggambarake lelampahaning urip. Nah niku saged seneng, sedih, menang, kalah lan sak piturute. Nah berarti niku wau gambarane wonten ing lampahane cerita wayang niku ningali saged lelampahane urip. Nah niku saged berarti miturut karakter pun. Nah rasake lagi seneng, sedih lan sak piturute. Lajeng ingkang nomor 2 nggih menika perang rubuh. Nah sing dikarepe kuwi apa? Perang amuk-amukan utawi kerajaan Sabrang sing kalah. Nah niki berarti perang amuk-amukan berarti kedah enten sing mati nggih. Nah, ibate perang getih. Nah, niku biasane jenenge perang amuk-amukan ta perang geden. Lajeng ingkang pungkasan yen para ratu kumpul. Nah, kumpule para ratu ing swasana ing sing seneng. Nah, berarti niki kedah pungkasane niku biasane kabeh dikuk saka kumpule ratu. Nah, nanging naik sakit di pendete suasana nggih atau kondisinya sing lagi bunga atau seneng. Lah saat menika wau wonten ing struktur menawi cerita wayang nggih pagelaran saat menika kersane mangertosi. Lah saat menika kedah punapa mawon ndak ningali pagelaran wayang kalebet wonten pundi. Lah saat menika wau wonten jejer-jejer pada tipon. Sak derengi ibu pungkasi wonten ing pasinaon dinten sak menika ibu badhe maringi gladen utawi tugas. Ibu suwon lare-lare mangke saged wangsuli kanthi trep wonten ing lembaran TT. Nah, sak menika wonten pitakon cacahipun wonten 3. Plus suwon lare-lare mangke saged diwangsuli wonten lembar TT kanthi trep. Nah, sak menika identitasipun kagem bapak ibu Dwija kula suwun mboten ngantos klintu. Utaminipun wonten asman bapak ibu Dwija miturut kelas lare-lare ingkang di asta. Nah, sebelum ibu akhiri ya, untuk pembelajaran hari ini silakan ini ada tugas nanti anak-anak ya, untuk mengerjakan di lembaran TT. Ini ada 3 pertanyaan. Nah, nanti silahkan ditulis, dijawab di lembaran TT. Identitas untuk bapak ibu guru, untuk utamanya namanya jangan sampai keliru. Nah, itu sesuai dengan kelas yang kalian ampu dari bapak ibu guru tersebut. Nah, ibu suwon mengke lare-lare nggih. Sak menika mengke materi wonten ing Injil wau saged diserat wonten ing buku gladek. Nah, sak menika kersane mengke saged disinau wonten ing kalodhangan lare-lare, kersane mengke saged damel revisi wonten pembelajaran. Sak menika mbok pilih ibu cekapi rumiyin nggih wonten ing wekdal sak menika. Pepanggian wekdal sak menika ibu pungkasi mbok bilih wonten ataripun klentak-klentak ibu nyuwun pangapunten. Ibu kula suwun lare-lare sami sinau kersane dadi bocah ingkang pinter lan sae. Mugi-mugi wonten ing wekdal pandemi sak menika saged pungkas. Nah, sak menika mengke lare-lare kalian ibu saged pepanggian
wonten ing pasinaon, wonten ing pawiyatan utawi sekolah. Kersane saged muka nggih mboten namung lewat pasinaon daring. Nah, tak menika Bu suwun lare-lare sami njaga kesehatanipun. Ibu cekapi wekdal sak menika matur suwun lahiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.